Mengdalali wababi makruhun liman da'a li wababi man makruhun liman da'a. oh Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa babi maftuhun liman ta'ani. Wa babi utawi lawang ingsun iku maftuhun den buka liman kadri wong da'a kang donga sapa man ing ingsun. Man dalladzi amalani lina ibadin man utawi sapa iku dalladzi iki wong amala kang ngangen-ngangen sapa alladzi ni ing ingsun lina ibadin krana kesusahan. Faqatatu monggo banjur mutus sapa ingsun bihi kelawan man dunaha ing saliyane naibah. Wa man utai sapa iku dalladzi iki wong raja kang ngarep-ngarep sapa alladzi ni ing ingsun. Raja kang ngarep-ngarep sapa alladzi ni ing ingsun. Li'azimi jurnihi krono agumi dosane man. Faqata'tu monggo banjur mutus sapa ingsun li'azimi jurnihi krono agumi dosane man. Faqata'tu monggo banjur mutus sapa ingsun raja'ahu ing pengarep-ngarepe man mini saking ingsun. Iki saderenge kula kembalikan lagi dari awal. Tengah awal ini kan putus. Ini kan ceritanipun Syekh Muhammad bin Husain bin Hamdan. Ya, mboten putus. Syekh Muhammad bin Husain bin Hamdan menika pergi ke Masjid Yazid bin Harun, terus ke masjid bagian kali seseorang ditakoni jenengan sinten? Namine sinten? Tiyang menika jawab kula namine Said. Lah terus jenengan mriki wonten napa? Kula kentekan duit. Kula kentekan duit. Lah terus jenengan kentekan duit niku jenengan sing diarep-arep sinten? Yang diharapkan sinten? Nek kula duit entek, kula sing tak arepaken, sing tak andalaken Yazid ibn Harun. Lajeng Syekh Muhammad bin Husain bin Hamdan niku jawab ngene, ora bakalan Yazid ora bakalan nulung, ora bakal mewujudkan harapan sampean. Lho kok jenengan ngertos? Lelaki tersebut kemudian bertanya, lho kok jenengan ngertos? Lah yo aku pernah maca sebagian kitab nek Gusti Allah. Lah ini terus Anallaha azza wa jalla yaqulu, Gusti Allah ngendikaken wa izzati wa jalali wa judi wa karami sak piturutipun. Allah ngendikaken sing sapa wonge mengharapkan selain aku mongko wong iku akan bakal kecewa. Aku maca nang sebagian kitab yo ana tulisane ngono. Wong nak mengharapkan kepada orang lain, orang mengharapkan aku, monggo wong iku bakal kecewa. Justru ino ning ngarepe manungsa. Sak teruse lan iki. Biar kersane pemahamane boten putus. Wong kok njaluk karo saliyane aku, wong iku bakal kecewa, bakal ino di hadapan manusia. Wong iku tak putus, ora bakal iso cepak, ora bisa musul minggon aku. Iku ngopo kok njaluke karo wong liya? Padahal lan iki
Padahal semua kenikmatan-kenikmatan iku ning tanganku, dalam genggamanku. Pintuku terbuka bagi siapa saja yang mengharapkanku. Wa babi maftuhun liman da'ani. Begini terus. Manggalladzi amalani lina ibatin faqatu bihi dunaha. Sapa wong sing njaluk mengharapkan aku untuk menghilangkan kesusahan, kemudian tidak aku hilangkan kesusahan itu. Sapa wong sing dosane akeh terus ngarepaken aku tapi aku mutus, ora ono. Sak gede-gedene wong didosa nak berharap karo aku, ya ta turuti. Itu maksudnya ngoten. Mangdalladzi rojani ni'adzimi jumi'i faqata'tu roja'ahu mini. Inilah yang dibaca oleh Syekh Muhammad bin Husain bin Hamdan dalam sebuah kitab. Aman utawi sapa iku dzalladzi iki wong qara'a akan dodok sapa andadzi babi ing lawang ingsun. Falam aftah monggo orang buka sapa ingsun hu ing babi lahu kaduwe eman. Jadi dalam hal ini Syekh Qadir itu ketika akan ngeten. Sing sapa wong istiqomah mengetuk pintu, pasti nanti suatu saat pintu akan dibukakan. Ja'altu ndadekaken sapa ingsun amala khalqi ing pira-pira angen-angene makhluk ingsun. Baini ing dalam antarane ingsun. Wa bainahum lan ing dalam antarane khalqi. Ingsun ndadekaken muttasilatan ing perkara kang nyambung. Fata'alaqat mengko banjur gumantungan apa amalu khalqi bi ghairi kelawan sakliyane ingsun. Wa ja'altu lan dadekaken sapa ingsun roja'ahum ing pengarep-ngarepe khalqi. Dadekaken muddakhiran ing simpenan lahum kadwi khalqi indi ing dalam sanding ingsun. Falam yardau mengkora padha ridho sapa khalqi bihifti kelawan pengreksa ingsun. Nek kita pingin nyambung karo Gusti Allah, ya harapan kita itu ya hanya kepada Allah. Ja'altu amali khalqi baini wa bainahum muttasilatan. Wa malaktu lan ngebaki sapa ingsun samawati ing pira-pira langit ingsun. Mimman saking wong layamuluna kang ora padha bosen sapa man tasbihi ing nyucakaken ingsun. Bayane ni malaikati saking malaikat ingsun. Wa amartu lan perintah sapa ingsun hum ing malaikati Allah yaghliku ing yen ta ora ngunci utawa ora nutup sapa malaikati al-abwaba ing piro-piro langit. Al-abwaba ing piro-piro lawang. Al-abwaba ing piro-piro lawang. Baini ing dalam antarane ingsun wa baina ibadi lan ing dalam antarane piro-piro kawula ingsun. Falam yasiku mongko ora padha kumandel, ora yakin, ora ngandel sapa khalqi dikauli kalawan ucapan ingsun. Ucapan ingsun apa ya semua kayak domanatipun Allah, janji-janjinya Allah, ud'uni astajib lakum wa idza sa'alaka ibadi anni piturutipun.
Alam ya'lam ana ta ora ngerti sapa man wong torokat kang tekon dadak hu ing man apa naibatun kesusahan atau musibah minawa ibi saking pira-pira kesusahan insun anahu ing temen setuhune kelakuan iku layang niku iso miliki kasbaha ing buka naibah sapa atun wong suci wiri kang sakliyane ingsun fama monggo apa iku li kadhe ingsun ora ngrohaken sapa ingsun hu ing man bi amalihi kelawan pira-pira angen-angen man mu'ridun hale berpaling mengo ani saking ingsun wa malan utawi apa iku li kadwi ingsun ora meruhaken sapa ingsun hu ing man lahian hale lelahan lahian hale lelahan apa yang nglakoni perkara-perkara sing dadekaken ketungkul karo Gusti Allah laibun wa lahwun lahwun iku ma yuskhilu an dzikrillah lahwun iku ma yuskhilu an dzikrillah bisiwaya kelawan sakliyan ingsun akto itu aweh sapa ingsun hu iman bijudi kelawan lomo ingsun aweh apa maing perkara lam yas'al kang ora tau njaluk sapa man ni ingsun ya sumang tazatu monggo banjur jabut sapa ingsun hu ing man minhu saking man falam yas'al monggo ora gelem njaluk sapa man ni ingsun ordahu ing balekaken ma ya, mestine malam yas'alni apa yang tidak kita minta itu kata ya kita tidak pernah minta iki tapi Allah memberi wa sa'ala lan jaluk sapa man hu ing raddahu wa iri ing saliyane ingsun afatara ana toh pernah weruh sapa sira ni ing ingsun abda'u hale ngawiti sapa ingsun bil ati kelawan aweh qoblal mas'alati ing dalem sadurunge den jaluk summa us'alu monggo banjur den jaluki sapa ingsun fala ujibu mongko banjur orang ngijabahi sapa ingsun utawa nyembadani sapa ingsun saili ing wong kang jaluk ing ingsun apa pernah sampean ora tau jaluk tapi nyos ngenai dingin terus sampean jaluk terus nyong orang ngijabahi apakah pernah orang artinya apa? Memiliki afataroni abda'u Gusti Allah itu memberikan kita beberapa anugerah tanpa kita minta dewe urung jaluk Gusti Allah wis ngenai dingin abda'u bil atiyah abakhilun ana toh iku zat kang bahil ana utai ingsun fayuk khilu monggo banjur bakhilaken ni ingsun sapa abdi kawula ingsun alaisa ana toh ora ana apa adunya dunya wal akhiratu lan akhirat iku li kadwi ingsun
awalaisa ana toh ora ana apa ar-rahmatu rahmat wal fadlu lan kanugrahan iku biadi ing dalam kekuasaan ingsun. Bicara tentang permasalahan rahmat Allah itu kan yahtassu bi rahmatihi mayyasha. Allah mau memberikan rahmatnya itu ya terserah Allah, merupakan hak prerogatif. Allah, orang yang diberi rahmatnya Allah itu berarti diberi segala-galanya. Sekalipun rahmatnya Allah mau diberikan kepada siapa, itu hak prerogatif Gusti Allah. Tapi ada hal-hal yang bisa membuat kita mendapatkan rahmatnya Allah. Inna rahmatallah qaribun minal muhsinin. Bener. Terbukti rahmat Gusti Allah yahtassu bi rahmati ma yasa. Wong sing kafir, wong mukmin, wong ahli ibadah, wong maksiat oleh rahmat Gusti Allah. Wong Cina-Cina sing nyembahi Gusti Allah ya pada suki-suki kabeh. Jadi makanya tenggeri mandi kita disuruh untuk husnudzon kepada Gusti Allah. Yang ahli ibadah, wong melarat, kayak si ahli maksiat, kok suki, ya mereka rahmati Gusti Allah. Yahtassu bi rahmatihi man yasa. Akan tetapi rahmat atau anugerah yang diberikan Allah kepada wong sing maksiat fil haqiqah laisa bi rahmatin. Itu rahmat. Mergo yang namanya rahmat itu pasti akibatuha hasanatun. Pasti membawa dampak ingkang bagus. Anugerah yang Allah berikan kepada wong sing ahli maksiat iku dudu nikmat. Mergo sing jenenge nikmat itu pasti membawa kebaikan. Wa na'matin kanu fiha faqihin. Jadi istilah itu bukan nikmat tapi nakmatun. Wa na'matin kanu fiha faqihin. Wah ini duit ini maksiat, itu bukan nikmat, itu bukan anugerah tapi nakmah. Sehingga ono nikmatun, ono nikmatun, itu justru siksaan. Bismillahirrahmanirrahim. Mulane donga sing paling jangan ditinggal iki Allah. Ya. Yahtassu bi rahmatihi may yasha. Jaluk rahmat Gusti Allah. Udkhulul jannata bi rahmati. Bismillahirrahmanirrahim. Alaisa ana ora ana apa rahmat wal fadlu lan kanugrahan iku biadi ing dalam kekuasaan ingsun. Awalaisa ana ora ana apa al-judu lomo wal karamu lan tegese lomo iku li kadwi ingsun. Awalaisa ana ora ana sapa anak ingsun iku mahalul amali panggonane pira-pira harapan. Faman mongko uti sapa iku dzalladzi iki wong yang tau kang bisa mutus sapa alladzi ha ing al amal tuni kang saliyane ingsun. Wa ma'asalan ora parek-parek apa ayu amila yen to angen-angen sapa al mu'amiluna pira-pira wong kang padha angen-angen. Lau kultu lamun ngucap sapa ingsun li ahli samawati maring penduduk pira-pira langit ingsun wa ahli ardi lan maring penduduk bumi ingsun ngucap amiluni. Amilu padha angen-angen atau berharap sapa sira kabeh ni ingsun. Summa apa itu monggo banjur aweh sapa ingsun. Kula wahidin ing saben-saben wong siji.
minhum saking ahlu samawati wa ahlu ardi, minal fikri saking berfikir, aweh mislama ing sepadane perkara apa itu kan aweh sapa ingsun al jami'a ing sekabehane. Yo mana koso mongko yakti ora kurang apa zalika mengkono ma'akta itu min mulki saking kraton ingsun udwa dzarratin ing sak anggotane semut budak, semut sing paling cilik. Kaifa hale kepriye yang kusyukuran apa milku kamilin kepemilikane wong kang sempurna. Anak uti ingsun iku qayyimu wong kang nguasani milik. Faya buksal qanitina mongko duh alane pira-pira wong kang padha putus asa min rahmati saking rahmat ingsun wa yabu saman laduh alane wong asa kang maksiat sapa mani ing ingsun walam yuraqib lan orang nginjen-nginjen sapa mani ing ingsun wa sabatalan tetep sapa man ala maharimi ing atase pira-pira larangan ingsun walam yastahyi lan ora isin sapa man minni saking ingsun. Inilah redaksi yang dibaca oleh Syekh Muhammad Ibn Husain bin Hamdan ketika berdialog kali seseorang sing lagi mendapatkan musibah kentekan duit. Jadi tadi itu isi yang ada dalam sebuah kitab yang diwaos oleh Syekh Muhammad bin Husain. Itu orang bakal Yazid orang bakal memenuhi apa sing dadi keinginanmu. Lu kok ngerti? Yo, aku mau kitab sini mau itu. Berarti sampaikan hal ini disampaikan oleh Syekh Muhammad bin Husain bin Hamdan kepada Said tiang yang ada di DKT yang dalam kebingungan mergo lagi orang di duit. Nah, kala ngendika sapa rajulun mau. Nah, kemudian lelaki tersebut berkata, Rahimah ing ucapan rahimah muga-muga melasi ka ing Tuhan sapa Allah Gusti Allah. Amil macaakna sapa sira hadal hadisa ing ikilah cerita alaiya ing atase ingsun. Fakataba membejur nulis sapa rajul hu ing hadzal hadis. Jadi keterangan yang tadi sing ana ning kitab sing disampaikan Muhammad itu kali Said tiang ingkang lagi kena musibah orang tidur ditulis. Pemakalah menulis tiga sapa rajul wallahi ucapan wallahi demi Allah la aktubu ora bakal nulis sapa ingsun hadisan ing hadis ba'dahu kan tetap ing dalam sa'usi hadzal hadis. Kultu ngucap sapa ingsun. Nah, ini kultu niku kultune sahabat sing mu'alif sare iki. Jadi kisah pertemuannya Syekh Muhammad bin Husain bin Hamdan dengan Said tiang ingkang lagi dicoba di duit dialog semacam itu kemudian disimpulkan kalau mu'alif kitab sarah menika wal aslu utai kang dadi pokok ing ucapan wal aslu utai kang dadi pokok alladzi al aslu yang bani kang dadi kebangun alaihi ing atase alladzi apa hadzal makna ikilah pemahaman dialog
antara Syekh Muhammad dengan Said rajul wau huwa ya alladzi iku tahaqqul abdi oleh nyatakake kawula fi maqami husnudzanni ing dalam maqam husnudzon billahi ta'ala kelawan Allah ta'ala. Intine wong iku kudu husnudzon karo Gusti Allah, aja iktimat, aja takwil karo saliyane Gusti Allah. Walidzalika lan krana arai mengkono-mengkono, walidzalika lan krana arai mengkono-mengkono tahaqqul abdi akhadha ngalap sapa al muallifu muallif rahimallahu ta'ala fi dzikrihi ing dalam nyebut fi dzikrihi ing dalam nyebut husnudzon billah bi athari bi ithrihi ing dalam sause hadzal makna bi isrihi ing dalam sause hadzal hadis. Faqala mengkono ngendika sapa faqala mengkono ngendika sapa Syekh Ibnu Athaillah illan tuhsin ing ngene mawon. Faqala mengkono ngendika sapa mualif Syekh Ibnu Athaillah illan tuhsin ing ucapan illan tuhsin. Faqala mengkono ngendika sapa mualif ilan tuhsin ing ucapan ilan tuhsin dhannaka bihi li ajli husni wasfihi fahassin dhannaka bihi li wujudi muamalatihi maka. Ilan tuhsin lamun hurung bisa bagusi sapa sira dhannaka ing penyono sira billahi kelawan Allah li ajli husni wasfihi krana arai baguse sifate Allah ya fahasin mongko bagusana sapa sira dhannaka ing penyono sira bihi kelawan Allah fahasin mongko bagusana sapa sira dhannaka ing penyono sira bihi kelawan Allah liwujudi muamalatihi krana wujudi crawungane Allah maka ing dalam sertane sira. Fahal awada mongko ana toh biasaaken sapa Allah illa husnan kejaba illa hasanan illa husnan kejaba ing bagus. Wahal asdalan ana toh ora nekaaken sapa Allah. Jadi hal-hal sing bimakna nafi. Wahal asdalan ana toh ora nekaaken sapa Allah ilaika maring sira illa minanan kejaba ing pira-pira anugerah. Ini memang wonten kaitane dengan yang di atas. La tarfa'anna ila ghairihi hajatan. Nah apa-apa kita berharap, ojo berharap mengkon sakjane Gusti Allah, berharaplah kepada Allah. Nah berharap kepada Allah ya kudune husnudzon. Dan disinilah dijelaskan di makalah tenggeri dikatakan illam tuhsin dhannaka bihi liwujudi husni wasfihi ya fahassin dhannaka bihi liwujudi muamalatihi ma'aka fahal awwadaka illa husnan wa hal asda ilaika illa minana. Nek kita hurung bisa husnudzon karo Gusti Allah, sing kaitane Gusti Allah ki duwe sifat-sifat ingkang sae, duwe sifat Rahman, duwe sifat Rahim.
belum bisa berhusnudzon, berbaik sangka kali Gusti Allah karena sifatnya, ya berbaik sangkalah kepada Allah karena Allah telah memperlakukan kita dengan baik. Nih. Maksudnya berbaik sangka liwujudi husni wasfihi, Gusti Allah itu sifat Rahman Rahim. Nih. Berbaik sangka kali Gusti Allah ana kalane ya mergo Gusti Allah wis pernah ngenai dhewek pirang-pirang ya wis nyatane Gusti Allah pernah ngenai nyong kaya iki kok iki nyong njaluk ora ya wis mungkin Gusti Allah sing ngerti is intine husnudzon kali Gusti Allah lah dan iki pakai dijelaskan bahwa husnudzon kepada Allah itu ada dua tingkatan ana tingkatane wong sing khos ana tingkatane ingkang awam. Husnudzon orang-orang yang khos itu nanti bentuknya arai tersendiri, kemudian husnudzon wong-wong sing awam yo arai tersendiri objeknya. Dan iki dihentikan husnudzoni utawi husnudzon billahi ta'ala lan Allah ta'ala iku ahadu maqamatil yakini, salah sijine pira-pira maqam yakinan. Wan nasulan hale utawi menungso fihi ing dalam husnullah iku ala kismaini ing atase rong bagian. Khasatin suci iku khas wa amatin lan awam. Ana wong khas ana wong awam. Fal khasatu mongko utawi wong khas iku hasanu bagusaken sapa al khasa adzonna ing penyono billahi kelawan Allah. Lima krono perkara gua kang uti Allah iku alaihi ing atase man. Bayani minan nu'uti saking pira-pira sifat as-saniyati kang luhur wasifati lan pira-pira sifat al-aliyati kang luhur. Wal amatu utai wong awam iku hasanu bagusaken sapa al awam adzonna ing penyono billahi kelawan Allah. Kenapa wong awam ku berbaik sangka karo Allah? Ya lima krono perkara. Hum kang utawi amah iku fihi ing dalem bayane min subuhin na'ami kro saking sumrambahi piro-piro kenikmatan wasumulil fadli lan tegese sumrambahi kanugrahan wal karomi lan tegese kanugrahan wa tafawutu tibitu bainal maqamaini ing dalam antarane maqam loro iku zahirun pertela iku zahirun pertela walidhalika lan krana are mengkono-mengkono zahirun la yukhafu ora den kuwatiraken minat tahayyuri sanging berubah. Nek wong sing khos tidak akan mungkin berubah, tetap husnudzon dengan Gusti Allah. Mergo Gusti Allah itu duwe sifat-sifat sing saniyah. Nyata. Antara baik itu wong khos kali wong awam, padha-padha husnudzon kali Gusti Allah. Cuman objeknya saja yang beda. Nak tiang khos husnudzon kali Gusti Allah niku objeknya menggon sifatnya Gusti Allah. Beda tiang awam. Meneh tiang awam iku objeknya menggon fi'lune Gusti Allah. Contohnya ngeten. Orang kalau husnudzon objeknya kepada sifat pasti tidak akan berubah dalam kondisi apapun. Tapi nak husnudzon objeknya menggon af'al itu ya kadang berubah. Nah, husnudzon sing menggon objek itu sifat tidak berubah. Iku contohnya ngeten. Ana tiyang niku lomane ora karo-karuan. Wong niku lomane ora karo-karuan, sifat loman dermawan.
Yang namanya sifat kan betul berubah, sehingga tetap husnudzon. Beda dengan af'al. Nek af'al itu yo kadang berubah. Bukti nek kadang dhewe bisa husnudzon karo Gusti Allah, yo kadang suudzon karo Gusti Allah, yo kadang grundel karo Gusti Allah. Kita husnudzon karo Gusti Allah ketika Allah memberikan kita kenikmatan. Iya, Gusti Allah memberikan kenikmatan kaya iki. Ya kaya nyong duit iki ben nglakoni ibadah. Kita bisa husnudzon kali Gusti Allah ketika Allah memberikan kenikmatan. Tapi ketika Gusti Allah bukan memberikan kenikmatan kepada kita, padahal kita tetap pada ibadah, tetap ngerundel. Mereka apa? Iki beda. 5 subuhun nikmat karo sumulil fadli. Ketika kita bukan mendapatkan anugerah Gusti Allah, ya kita pasti suudzon kali Gusti Allah. Dan ini tingkatannya itu yang ingkang awam. Soalnya fi'lu nih Gusti Allah kan berubah-ubah. Mulai terjadi diberhentikan liwujudi muamalatihi. Ya kadang Gusti Allah berbuat baik kepada kita, kadang Allah berbuat orang baik bagi kita. Tapi sifatnya Gusti Allah kan harus ajib. Fadl ya fadl, terus nggak berubah. Dan inilah yang menjadikan perbedaan yang sangat jelas sekali antara tiang khas dan tiang awam. La yukhafu ora den kuwataraken minat tahayyuri sanging berubah wal inqilabi lan kebalik fi ahadihima ing dalam salah siji khosah lan amah. Apa ma perkara yukhafu kan den kuwatiraken apa ma fil akhari ing dalam liyane. Ora mungkin kebalik, ora mungkin berubah. Nang sing makom khosah ya tetep husnudzone mergo delok Gusti Allah kuwi zat ingkang sempurna. Berarti wis tauhid fis sifat. Niki. Delok ning sifate Gusti Allah. Alasan apa li an arbabal maqami karena temen setuhune pira-pira wong kang duweni kedudukan al awwali kang pertama lan iki. Kenapa tiang khosah iku husnudzon ning Gusti Allah? Karena berpijak delok sifat-sifat kemuliaan Allah. Yoki li anna arbabal maqamil awal iku lamma tahaqqaqu ing dalam sumangsane nyatakaken sapa arbabul awal fil ma'rifati ing dalam ngenal to ma'rifat billahi talawan Allah taala. Wahtazulan padha merkoleh sapa arbabul maqamil awal merkoleh bi anwaril yaqini kelawan piro-piro nuri keyakinan bihi kelawan Allah. Yo itma'anat mongko dadi anteng apa qulubuhum piro-piro atine arbabul maqam wasakanat lan dadi anteng apa nufusuhum piro-piro atine tujiwane arbabul maqamil awal. Falam yaqo mongko ora tetep bihim ing dalam arbabul maqamil awal apa muttasaun nggon jembal liwujudi tuhmihi maring wujudi jurigani Allah. Wala majalun lan ora ana nggon jembar tegese nggon jembar lisu idzamin kaduwe alane penyono. Ini perbedaan yang menyebabkan di antara dua kelompok khos sekali ini mempunyai perbedaan yang sangat tajam. Mergo ingkang makom ingkang pertama iku al khas wis hakikat tahaqqaqu fil ma'rifah, wis bener-bener kenal Gusti Allah. Gusti Allah wis zat sing hebat. Jadi orang bisa suudzon, orang bisa sehingga tidak pernah muncul suudzon. Wa arbabul maqami lan hale utawi pira-pira wong kang duweni kedudukan asane kang kaping 3 iku lam yartaku ora iso munggah
arbabul maqam asani an-nadrihim saking pandangane arbabul maqam asani ilal af'ali maring piro-piro penggawe ini Allah wajalan hali uti al af'al iku mutawali iku mutalawinatun warna-warna alaihim ing atase arbabil maqam awal ya kadang diweni nikmat kadang ora dan seterusnya fi kulli halin ing dalam saben-saben keadaan. Di setiap kondisi itu kan berubah-ubah, kadang yang ini nikmat kadang ini susah dan seterusnya. Wa inda wuqu'i ba'dhima lan ing dalam nalikane tumibane sebagiane perkara sifate malayulaimu kang ora mantesi apa mah hum ing arbabul maqamisani minha saking af'al. Ketika Allah memperlakukan mereka tidak sesuai dengan keinginannya, ya rubbama tatufu monggo terkadang apes antahammuli makarihiha saking nyonggo piro-piro kesemitane af'al. Rubama tarufu mongko terkadang titik apes antahammuli makari ya saking nyonggo piro-piro kesengitane af'al apa kuwa kulubihim kekuatane piro-piro adine arbabul maqamis sani. Jadi lemah adine ibadah ora semangat maning akhirnya grundel jare wong nak ibadah yo rezekine gampang tapi ikut nyong angel akhirnya seudon dengan Gusti Allah. Ketika seudon wis lemah semangat fala tahsulu monggo ora hasil lahum kadui fala tahsulu monggo ora hasil lahum kadui arbabul maqam asani apa al-bara'atu terlepas terbebas an khawatir su'id dhonni saking biru-biru kerentek Allah ni penyono billahi kelawan Allah wa tahaddusin nafsi lan saking omong-omongane ati bima kelawan perkara yaktadi kang natrabi apa ma wujuda halain ing wujuding Rasulullah wa jazain lan tegese Rasulullah ngrundel faliyakun mongko becik ana. Jadi itu kondisi sing tiang ingkang awam objeknya itu beda. Jadi meniti yang khosoh itu objeknya kepada khosoh sifat Gusti Allah, sementara sifat Gusti Allah itu tidak berubah-ubah, maka itu tetap husnudone bisa husnudon sempurna. Beda kalau tiang awam itu sing dilihat af'ali Gusti Allah, anugrahi Gusti Allah. Nah diweni anugerah, ketika mendapatkan anugerah ya pasti itma'anat qulubuhum. Ketika mendapatkan anugerah ya pasti jiwane tenang. Ketika jiwane tenang ya husnudzon. Beda sebaliknya ketika mendapatkan musibah ya jiwane orang tenang. Ketika jiwane orang tenang ya timbul suudzon. Kenapa? Ya karena objek pandangannya itu beda. Wong khosok itu sing dilihat sifat Gusti Allah, tapi lah wong awam kita melihat af'ali Gusti Allah. Sementara sekali lagi wahya mutawawwilinatun mutalawinatun. Af'ali Gusti Allah ya kadang memperlakukan kita apik, kadang ya ora apik bagi kita. Sehingga orang konsisten, orang istiqomah. Kadang husnudon, kadang suudon baru Gusti Allah. Nah, pada kondisi semacam ini apa yang harus ditempuh oleh seorang kawula, seorang hamba? Dengar iki dipengertikaken falyakun mongko becik ana sapa al abdu kawula. Inda dzalika ing dalem nalikane mengkono-mengkono. Inda dzalika ing dalem nalikane mengkono-mengkono. Ing dzalika ing dalem nalikane mengkono-mengkono wuku ba'di ma la yulaimu iku musyahidan wong kang ningali
makna qaulihi ing makna dawe Allah azza wa jalla wa asa an tukrihu syai'an wa huwa khairun lakum rupane dawuh wa asa an tukrihu syai'an wa asa lan menawa-nawa apa an tukrihu yen to sengit sapa sira kabeh syai'an ing suci-wici walan hale uti syai'ku khairun bagus lakum kadue sira kabeh wa malan maring dawuh asbahakan serupani apa man hu ing dawuh wa asa an tukrihu syai'an wa huwa khairun lakum wal yuqis lan becik macaaken sapa abet annadira ing perkara kang langka alal ghalibi ing atase wong kang alal ghalibi ing atase perkara kang akeh annadira ing nikmat kang sithik alal ghalibi ing atase nikmat kang akeh ya wis ora polo-polo nyusuweni nikmat karo Allah pirang-pirang iki karena hanya satu permintaan yang kita tidak penuhi tidak dipenuhi oleh Allah padahal banyak kenikmatan-kenikmatan yang tidak pernah kita minta tapi Allah memberikan itu tidak akan rusak kabeh mulai dari wal yukis an-nadir alal ghaib ketika kondisi semacam ini kita kembali menggondawi Allah wa asa an tukrihu syai'an wa huwa khairun lakum kita sengit sesuatu padahal pada hakikatnya justru itu yang terbaik bagi kita ndonga ya Allah Gusti kula nyuwun sugih nganti mati ora sugih itu barangkali itu yang terbaik untuk kita wa asa an tukrihu syai'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrun lakum intine husnudzon qala ndika sapa Abu Muhammad ibn Abdul Aziz Al-Mahdawi radhiyallahu taala anhu husnudzoni ing dawuh husnudzoni uti husnudzon iku ibaratun ungkapan an qatil wahmi saking mutus salah cipta waham ayakuna ing yen ta ana apa waham aula yakuna utawa ora ana apa waham li annal wahma karon temestune waham salah cipta iku qatilun perkara kang mateni wa huwa lan alute wahum iku li waktin kadhe waktu sanin kang kaping pindho famata apaita monggo ing dalem sumangsane aweh sapa sira udunaka ing kuping sira bil wahmi maring salah cipta yo halakta monggo binasa sapa sira wahdaka hali dewi sira wa kadzalika lan kaya mengkono halakta wa kadzalika lan kaya mengkono halakta al isra'u teneng prengaken bil udhuni kelan kuping neng kelengaken ila setani maring setan wan nafsi lan nafsu iku jinsun jenis wahidun kang siji iku jinsun jenis wahidun kang siji wahmun salah cipta berarti kan padha karo suudzon wong nak suudzon wong sing wahmun nanti pada gilirannya fi waktin sanin iku justru akan membawa kebinasaan wong suudzon iku bawa kebinasaan apa maning suudzon karo Gusti Allah. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.